sekedar info guys, iki nek menapa besok-besok kowe entuk garapan model ning nggon ora-ora masar. Nah, model garapan ning gone los angin ngene iki. Model garapan ning ngene iki. Iki model garapan iki to garapan cilik. Iki kandang wedhus. Jadi diusahake umpuk ikan angin los. Jadi kudu iki aku garap atap. Jadi kudune iki piye ya? Pakune kuwi kudu mbok kerepi. Per gelombang-gelombang ngene iki. Per gelombang-gelombang ngene iki pakune kudu rengkat. Terutama bahan galvalum sing 0,25 sing tipis-tipis kuwi. Padahal iki garapan cilik iki, garapan kandang wedhus iki. Tapi wis murak marik kena angin. Jadi kanggo pelajaran, kanggo sekedar info, nek entuk garapan ning gone los angin ngene iki, apa meneh kowe entuk proyek garapan kaya model ngono kae. Gede-gede ngono kae. Usahakno pakune sing kerep. Jadi aja sampai galvalum kuwi obah kena angin kuwi gledek-gledek ngono kuwi lah. Engko nek wis kadung obah pakumu ora kerep modele ilang ngene iki. Iki mau wis tak sulami kabeh pakune tak terceli kabeh iki mau.